Sing marahi dia aja cepet mati kowe kok. Kowe senengane seneng. Wong teko ki joget tapi kok biasane ngono. Aku sedih bengi iki, Truk. Ngopo kok sedih? Biasane ki nderekke Ndara, nderekke Priyagung, Piyai Luhur. Ha iki nderekke macan. Ya ora apa-apa, ya arep koyo ngopo? Ndarani awake dhewe sing salin wujud dadi macan. Iki mau nendi macane? Wis ben tak culke ning desa. Do bubar kabeh. Aku wis weling Ndara Baladewa mengenek wong desa bubar mang colongke pitik. Wong jenengane nekat ora. Iki awak hampir sedina gara-gara ayo kudu genepi tata cara ya Truk. Ya. Ana ing hari ulang tahun Kota Magelang. Kota Sejuta Bunga sing kaping 1113 tahun. Wah. Elok ya Truk. Ya. Matur nuwun reng dene awak dhewe sing saka Ngayuja ditimbali sowan mrene. Ayah muga-muga pinaringono ayem tentrem, pinaringono saya maju Kota Magelang kene saya apik, saya becik samubarange, ya lahir ya batin, guyub rukun bandol rompol, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Bener sing dijaluk ya pancen kuwi kok, Truk. Ya. Iki gara-gara iki ya sing dinteni ora mung Petruk gareng Bagong tok. Ning yo Dinta Aisyah padake rumangsane apa wae ya artise bengi iki ora mung wayang tok. Ning ana Malik Marwata, ana Bu Ciblek, anake Semar bengi iki 5. Oh. Nala Gareng, Nala Petruk, Nala Bagong, Nala Marwata, Nala Ciblek. Heeh. Mula ya aja dientek-entekke dhewe, Truk. Ya. Ki engko ana sing nyuwun lelagon pas gara-gara iki mau go. Heeh, engko dicaosi. Ya. Lan iki mau bengi ya wis peresmian pengurus PBKS Magelang. Pendak-pendak sowan ning jaban rangka mesti meresmikan pengurus ya, Truk. Ya alhamdulillah. Dene wayang akeh sing padha nyenengi. Ayo arep jenenge PBKS ning aku wis dawuh supaya tetep nonton wayang, tresna karo wayang, dalake sapa wae lemayang nendi nek cedhak padha dipresani ya supaya budaya iki tetep ngrembaka ya. Ini Danang Blitar ya PWKS Jawa Timur diresmekke ya. Semarang ya PWKS Kota Semarang diresmekke ya. Saya akeh saya ngrembaka ya. Ayo anu jenenge Lek Marwata karo sapa jenenge Bu Ciblek kok ngono kok kangelen to, Truk. Ayo karang ya wong mikir apa-apa kok ya Reng. Bu Ciblek daturi jumeneng. Heeh, yo dikurmati nganggo apa? Manut karo kowe. Dinehi lelagon sing kepenak, Truk. Ya, supaya ana rasane ya Reng. Heeh. Ya ya, maning-man. Ndak macane selak tekan binti kae, Truk. Ditutke wae yo. Nala Gareng. Petruk apa dene iku Bagong? Wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh Den. Wonten dawuh Ndara. Pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku. Nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar. Aku upaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mrikine Kyai Prabu Darmakusuma Werkudara dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Upaya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Wae ampun kaya ngoten, sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah semantah lho Ndara. Budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti, sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadang. Ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ampun kaya ngoten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke temu di dununging para Pandhawa. Nggih. Napa sing aturke Kakang kula Gareng niki bener. Sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi? Lemadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa.
Pun nek manut kula nganu mawon sampean jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo kok nang kono ora malah ditampung to malah kopen sampean dadi macan tur dadi tontonan apa ora gleren. Aja ngono to nek mesake Ndara Baladewa iki mau labuh karang kadempel saiki dadi wujud kaya ngene kono nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh adhe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak ngoten. Naku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengki nek Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Nyataning karangjuan aklar pandan moncar tunan lerga konang sungsara titahan macan kasuran pacaring purnameng kekono jasare mangsa katiga yo yen pancen ngono gareng Petro Bagong ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi jeneng para Pandhawa ha ngoten niku ora kok njur titik-titik kondur nglokro titik-titik kondur nglokro awi kula dherekaken tempu di mawon kula tutke Ndara nggih gesang kula dherekaken tempu di mawon kula tutke monggo tindak saniki mawon mengke baslah kepadangan Mas Trono sedang sekaring bawana langgeng Ismaya ingkang pratana nindharandir bawana inggih Puwulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana Semar kaya isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng kita apa to kang dadi darunane dene kita sowan monggo tanpa tinimbalan kekilapan apa Paduka Pukulun ing mangertos mobah musik ing para titah sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu kalang atoga jinaring ing panguwaos Paduka nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sediane Semar Ismaya kula wonten timbalan apa ing bakal kita aturake kula panjenengan ulun sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbo kelawan apa kang kita andharake sapa wae titah ingkang bakal nggayuh kanugrahan kang mangkono pacubane uga bakal cumepak monggo Semar pacuban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone misah ngerti yo kita kelingan nalika laire si Jabang Tetuka Yat majaning si Werkudara nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra nalika semono Jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsuh Nalendra Inggilingaya Prabu Naga Pracuna nalika semono si Arimbyang Gundeli kalawan atmajane krana rasa tresna nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diiklasake mula kang sangka kuwi kabeh ing lumadya ning jagat sayekti tanpa beda lawan lupiya ingkang wis ulun andharake Pandhawa bakal mbangun negara ya lahir ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacubane mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe ya kuwi Semar Badranaya angka loro wayah ulun ing Ndarawati kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacuban ing tumanduk lawan para Pandhawa ngateng Pukulun ya mung dadi pangerten kita sayektine pacuban ing tumanduk ana ing omongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita kelawan nata Ndarawati ing ngrampungi ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nirnakake Semar Badranaya gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkin canging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmoyak mayek
kersa paduka pukulun ora usah dadak ulun nandharake kanthi cetha kita wis tanggap. Mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadya ning jagat. Ah, nggih. Nggih, mboten kita alon-alon ajeng kula onceki lakon iki. Apa to sababe lha kok abot temen? Macoban sing sumandang dening momongan kula para Pandhawa. Bali marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Nggih, nyuwun pamit tambahi pangestu pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tiyane kandhayane tresna. Sinayang manggung mangruk mining cakranira kang mitraning asta aneng asta lah kok sinuwun Ndarawati manjing Ngalamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tutulintap tindak Kyai Nayantaka lah sampeyan niku pancen Karang Kadempel ana kahanan kaya ngoten sampeyan malah ninggal Karang Kadempel mergo aku wis ngerti sapa ingkang minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa. Yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindak Kyai Nayantaka, tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang didunuhing para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampung Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Kok kendel Ndara? Kok kendel Den? Kok mandeg wonten apa Ndara? Mula garing wonten dawuh Petruk, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh yen kowe ora weruh mestine jeneng member. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujude ngono bebondokan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Lah syukur-syukur Ndara. Wah, pamen ajeng bali kaya wingi-wingi Den. Koko Prabu ngaturaken panuwun. Dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Dewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Nyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardura. Saged wangsul kados wingi menawi kula saged ngluwari sangga para Pandhawa. Wah, salah. Jawata paring kepadhang tumrap Baladewa. Kula saged waluya nirmala temajati dadi lemah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula ndherekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Suropati. Samangke kula tutulung tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana.
Manjan iki wis kira dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang, sinuwun Darawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar kuwi. Sinuwun Ngamarta mang boyong kondur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Dara sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampean ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke dadi celeng malah mergo yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kuwi ketuti karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepro-sepro tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti omah dol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga nak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, ladal. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarawati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku suwe ora mangan daging menungso. Dadah mongso. Laguku karepe dhewe. Lagu dadi mengapus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Iki ming Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane. Kula matur mboten kaliyan sinuwun Darawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwene payu. Wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Gus? Aku Semar muni gelar wayang kulit barang. Petro, minggato kowe. Antul mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Dapurmu namung gitarmu kono mundur lho. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula alih panggung sampeyan. Terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat iki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Kowe ra dalah. Suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta, Pandhawa sing tak jangkah. Pendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala. Ratu Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangin kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singgasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujude,
maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Ya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca serandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo dalang Kandabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Dalang Kandabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandabana. Sing omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nafsumu. Ayo bali. Ora bali tetenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya kok. Bapak mbok Anggresa ini ngerti apa-apa. Pak, iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula ngomong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing rampung iki lho. Wah, iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candra Wirayang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar, pengen tak culek matane. Oh, wong tuwa senengane ora. Namang iki. Iki mana to? Banter banget to. Oh to. Wis mulai Semar ki ngene lho. Terus ane entak-entak. Iki panahe ya melu terus disekel diantenan kok. Panahe sapa Mak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrunge. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku nek cekel ngolet-ngolet ngono. Siap lho. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemku. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kuwi. Kowe aja semingkir. Panah iki arep tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei minggir kok Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Rak tenan to. Rak tenan to. Kowe ndombani karo anakmu.
anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tebul Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek atus suwe kuwi napa? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, ndak-ndake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengo kowe ngono. Sijine kan. Kowe saiki arep ngopo coba, Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono wae piye? Inggih Ki Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak suwanke Sang Hyang Padawenan? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun suwanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki lho, Pak. Sing iki ngomong wae ngomong gak bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan karo Asih kowe apa? Asih Prana iki Sang Hyang Padawenan. Ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun bangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali yo. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tak cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongan aku. Ben gulung dening Ki Semar Badrana iki. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Suropati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Bathari Durga. Kaporal. Kang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun lek ngentepe iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Jalak. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan kira tak kacau. Wah, nggih tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Ya lho. Kapok ora kandhan-kandhanane kok senengane Bagong legagaku gek sadurite kapok ora tobat nekat kabeh Gong bojomu rene lho. Setan rata.
Blus. Waduh ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning kutha kene aja takon dosa mungsuh aku. Nyuwun pamit Kyai Semar. Oleh kentos walu gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Aku dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para Sabta Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Nadyan ora nggawa Wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Saudara. Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Monggo. Tirta pawitra manung suci saka aku. Ayu gong suci saka aku. Apa-apa setemene kowe saka aku. Arwani karo aku. Arwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ari-ari ampal tak jaluk. Warwani karo Bagan Durna sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bobo Durna. Warwani karo aku. Mboten muter. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bobo. Ayo muter. Petro Kandang Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Bubar kono. Tak ngendi, Tru? Lho boy kothak. Mengkari ijo niku kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel. Ndoro kudune dikon tak juk kowe. Ndoro kudune kok dijukuk ora. Ora ngono ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir ya. Tumungo paneng sapujaeng ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung malah dadak ngebis aku kena angine ndara Werkudara pun sumilak pepeteng sing ngamuk enten Karang Kadempel enten negari Ngamarta. Yo Semar awiten dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lahir inggih batin. Supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinaringan ning Gusti lan dinerkan dening panguwasaning dat Kampur Wengdat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula nek wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur pas derekan menika Ndara.